Budwi terus Wanda karo Mbak Wiwi. Baik. Lagune sing kaprah turuk abeh apa ya kuwi Tombo Kangen. Nggih Tombo Kangen iki lek ngenteni Arni Mania, Arni Lover pirang-pirangane sasi terus. Oh iya, heeh. Tombo Kangen ya ayo Budwi nduk legit. Terus nduk Wanda karo nduk Wiwi diaturi medun ana panggungan. Ya, Tombo Kangen ya. Gamelane gen mlebu, gamelane ngetutke musike. Tipung dangdut ya. Ya. Nyanyi bareng-bareng ya, bergembira. Ya. Nggih. Matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Arianto nggih. Ingin tasih monitor saking Mekah, matur sembah nuwun. Ya. Ini nyanyi bareng-bareng mending ya terus. Ya. Lagune Tombo Kangen. Tombo Kangen. Melu sisan. Oh yes melu sisan kono. Bocah kok elon. Ayo sisan. Ora betah, Pak. Oh, Bu Rini nderek pindah monggo Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Masih bersama-sama Dwi Jelaras Indonesia. sing nganggur. Balungane Bali ditabuh, ya. Ben ketok
Terima kasih. Gumarenggeng suarane terus. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Nyatane Pak Giantos Bu Yayu ngersane nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model siwe piye-piye wae siap ya, Tru. Ya. Klasik ya oke nyatane. Pinginane ana sragen ya klasikan orang nganggo musik, orang nganggo apa-apa. Ngono. Ya. Ya. Terus apa? Loh, Kak, Ndara Permadi, Ndara Janaka. Heeh. Kok jagongan karo Banowati ngomongne apa?